Biasane yo masuk tenan iki ngler kumbane iki. Jan damai tenan iki. Weh, Jan, ngisor uwit, enek sengenge ngene iki. Weh, Jan, 2 meteran, beh, mau masuk pegunungan yang sangat hijau, indah-indah ini gitu. Mau masuk Jan, 2 meteran iki. Tapi iki penaknya arep nyapo sih ya? Ji esuk ki arep nyapo ya? Oh. Senam sih ben awake penak, sehat sentosa. Genah jalan jan damai. Ya toh? Beh, karepmu. Oke. Tadi wis temepak, ya toh? Kene style sih no. Oke. Weh, Jan, nek bar senam ngene wis nyeni tenan pokoke. Tangan sehat sentosa, tangan kiwa sehat sentosa. Beh. Syahdu pal iki. Aku bar iki ngopi ya. Ben awake luwih sehat sentosa meneh. Motone luwih melek meneh. Nah. Ngopi ya iki. Oke. Ngendi ya? Alah, kira-kira ya. Penting ngopi sih. Mangkat. Aduh. Kita enggak boleh toh. Baju. Wih, jatuh. Beh. Sopo sing jalan ning kene iki? Duh, ngerti dunya asu kok malah jalan ning kene. Beh. Jan, unter-unterane sopo iki? Beh. Sopo dalan-dalan kaya ngono ki unter-unterane ning kono kuwi? Yo, Apa? ampun, maksudnya iki mau deleh. Ada. Apa? Ada. Anu. Nyapa kok memang iso mbok tabrak ngene iki? Beh, kowe iki ra mudeng to. Rasane saka kono pojok perapatan kuwono tekan kene duwe asu. Gek kowe deleh ning kene-kene tengah-tengah dalan. Beh. Wong kok ora mikir blas. Gek iki nyapar prene. Gur ditekoni ngono. Ya jelas arep ngopi lah. Beberene garap ngopi ya, Kak. Yo ngopi lah. Beh, jenenge wong lanang yo ngopi. Masa ora ngopi? Kudu lanang no. Yes, tak gawe kopi. Neng memean kok jebuk tubruk ya mau neh. Yo tak belek-belekne bar iki. Yo sik tak gawe. Dasar wong agan emosi. Wong yo. Untung aku sabar. Ora sabar. Terus minggat yo ini gitu. Nyonya kopine. Wah. Syahdu iki kopine. Aja panas no. Yo karo lungguh nek arep ngombe ke. Lah kowe lungguh ndi ngadeg? Iya, tak ada. Ya, sakarepmu ngono, penting aku ngopi sik. Iki kopi apa iki? Ini kopi hitam apa kopi luwak? Enak tenan, Beh. Syahdu. Sing gawe sapa sik lho padakne sapa? Wis iki. Nah, nek wis bareng ngopi ngene,
Saiki pancing ku ning ndi? Apa balanan mana? Mancing? Apa balanan mana? Lah iya mancing kon baleni terus ki nyapu kesel ambeku sesuwe. Beh. Kok ora menghargai aku iki wis gawe kopi, berarti ke budal mancing. Ya luwih menghargai mancing iwak menyelamatkan ikan-ikan tenggelam. Beh, mencintai mancing sesuwe penak. Oh, dancok. Wah, mancing terus.